sih. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parikanku iki mau. Aja kaya ngono ku mau isin-isini tidak Pak Cahyo Bu Kesi kok parikane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mang. Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan. Ana tronton. Ana tronton. Nggo momot cengkeh. Momot cengkeh. Para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma amin. Gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak, piyai nganjuk, piyai nyeni, piyai budaya. Ling amine ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3. Allahumma